Widara kandhang nenggih risang Narayana teteki yoga brata nutupi babahan Bawasanga datan ana kang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan mandeng pucuking grana anut marang giyonganing kayun kayunggun angayati paratama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layap ing aluyuk pindha pecating supena sumusuping arah so jatine sang Narayana wis gandeng rasa lawan kang maha kawasa anane mung pasrah sumarah marang purbaning Gusti kang maha murah kocap nalika semono jumedhul saka mega wujud sato galak ingkang golo-godho